Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kepada Mas Niko. Kita sedang prepare untuk kick off festive tahun 2023. Kemudian, ini matuane. Halo, Mas Seto. Terus dia, dia mau serana matuane, no. Halo. Sorry telat. Ora apa-apa biasa. Golek aku ah. Wes ora to. Dia tikai ngono apa-apa. Kaya perayaan ngono. Siapa? Nek kok golek ngombe karo Yogi. Wis ta. Wis nganu kok fene cari officer cari. Jadi kanan. Yo, kanan kiri yo. Kene kene nduk tengah main. Ramadhan Suci Happy, welcome to Ramadhan. Sponsor oleh aku ah. Kok ora wes sih? Aku dhewe pamuni disponsori oleh aku yang. Aku yang ora kuah. Ora to. Betune yo deliver duwe banyu meh to. Banyu terang. Tarah karo manu. Kae salame ora ono. Direles kae ne yo. Ha. Ora kok ngene. Iso apa? Kaya ngene. Halo Mbak Maria. Hei. Ya Pak, pripun Pak? Happy dong. Sarapan, Mam? Kosong. Kosong. Ngeri, dengan kemis. Yo, dengar. Aplak, kan? Bisa dusin-dusin.